kerugian dagang itu paling-paling modalnya tak juta, duit karek 500 atau karek 100. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberitahukan kepada kita kerugian yang luar biasa besar, yang tidak hanya sebatas kerugian duniawiyah yang bangsa dunia, bangsa bondo, bangsa materi, bangsa kedudukan, bangsa jabatan. Ini rugi yang luar biasa, rugi orang mempunyai harapan banyak-banyak di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah, tapi tidak didukung oleh apa yang dilakukan sehari-harinya. Itu misalnya kepengen pinter orang belajar, pengen untuk ngilmu orang ngaji, pengen sugih orang nyambut gawe, tapi turute. Jadi hanya angan-angan tok sing digedhekno. Nah, kalau tidak didukung oleh nasib baiknya dia, nah sapi nasibnya apik ngono ya dilalahi kowe, buka warung itu laris ngono ae, niku. Iki gak buka warung bobor, gak ono sing mat, gak ono sing nukoni. Usaha ngene gagal, usaha ngene gagal. Padahal gantane itu keinginannya macam-macam. Pengen itu mau di dunia hasanah, fil akhirati hasanah, bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Dan terus salahnya di mana? Salahnya ya mergo iku mau. Orang ingin sesuatu bersifat duniawi ataupun ukhrawi harus pakai alaihi bil ilmi. Dia tidak pakai ilmu, pakai harapan tok terus dijajal-jajal. Kalau dia mau baik di akhirat, dia harus berbuat baik ning gone dunya iki iku wis ana aturane nek ndene ngerti ilmune, iku ngerti. Kowe nek kepengin apik ning akhirat, ning dunya kudu apik. Pengen diapiki Gusti Allah, kudu ngapiki kawula-kawulane Gusti Allah. Nek keliru, dekne ora ngerti ngono iku. Wong kepengin dikasihi Gusti Allah kok kawulane sikuti. Wis ora mungkin. Lah itu membutuhkan ilmu. Kalau dia ngerti ilmune, dia tidak akan melakukan sesuatu yang membuat dia tidak bisa berhujjah di hadapan Allah Ta'ala. Kowe kok ngene mau? Kawulaku kecingkrangan, kowe berlebih-lebihan. Kowe bantu apa? Iki ana wong ngedekno madrasah. Kowe bantu apa? Bandamu semono akeh kon ndi? Nanti dia enggak bisa hujjah ning ngarepe Gusti Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa huwa bihadza yunabbihu ala anna man kafa'a min ahsani man ahsana ilaihi la yu'addu wasilan lirrahimi wa innamal wasilu alladzi yaqta'uhu qaribuhu fa yuwasilu huwa bahwa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bihadza kelawan dawuh iki nerangno al-wasil iku bukan wong sing kafaah qaribau tapi mangqata'a pawasalahum. Dengan ungkapannya Kanjeng Nabi itu yunabihu ngelingake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alaman ala annaman ing atase setuhune wong kafa'a sing bales
Bales itu dalam kowe ngei ketan terus diwales bubur ngono kuwi kapaa. Apa iku? Ora males dikewampleng terus ngampleng neh gak. Apa iku ngapa iku? Ya cara Jawa ini pancen mana? Kan biasa to wong kirim ketan ning tanggane terus tanggane ada iku di balekno isine jajan liya iku kafaa iku. Apa ngono iku? Ayo males ya bandingi. Ya males lah. Bales man ing wong ahsana kang gawe bagus ya man ilaihi marang dikne mangkafaa man ahsana ilaihi iki padha mane iki man pertama ambekan man terakhir sing gawe bagus ya man anyar iki ilaihi marang man kafaa. Kanjeng Nabi ngelingake setuhune wong sing males kebaikannya orang yang membaiki dia iku layu adu ora diwilang ora diitung ya ngono mau ora diitung man kafaah ora diitung wasilan sing jenenge nepung lirahimi marang sanak nemung sanak iku ora kok nek kowe dikeki ketan terus ngijoli bubur kafaah bil bubur wa innamal wasilu angin pesine wong sing nepung sanak iku allazi yaqta'uhu qaribuhu wong sing megot ing lazi sapa qaribuhu kerabate lazi fayuwasilu mongko nepung nyambung ya lazi wa ya lazi iki sing jenenge wasil menurut Kanjeng Nabi itu gitu. Bukan orang yang bandingi sing males keapiane wong tapi wong sing dieleki diwales apik dijutak malah ditepung iku sing jenenge wasil. Wa hadza isyaratun ila rutbatil aliyah fi dzalik. Wa hadza utaiki dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sing ngelingake ngene iki iku isyaratun nuduhake ila rutbatil aliyah maring tingkat sing tertinggi sing dhuwur fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono nepung sana wa illa lamun ora ngono walau lam yaqtahu akadun min qarabati lamun ora mutus ing lazi sapa akadun wong suwiji mingkorobati saing kerabate lazi wastamarra lan terus ya lazi wa ya lazi ala muwasalatihim terus nepung ala muwasalati ing atase nepung korobatihi udda mongko diwilang ya ngono mau laulam yaqta'u akadun min qarabati wastamarahu ala muwasalatihi diwilang wasilan ingkang nepung sanak wingi kan ngendikake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dalam ajaran moralnya itu selalu menginginkan yang lebih tinggi dari sekedar yang standar. Kowe nek nepung sanak kowe mara ning gone keluargamu ya. Kowe dikeki ketan terus bawa bubur iku ya jenenge ya nepung sanak. Tapi Kanjeng Nabi ingin norma nepung sanak itu lebih tinggi daripada itu. Yaitu apa? Bukan hanya sekedar kowe dikai ketan bawa bubur, ndak. Itu biasa, itu standar. Tapi kowe ora dikai apa-apa kowe ngeki terus. Jadi Kanjeng Nabi itu selalu ingin ajaran normanya itu moral itu lebih tinggi daripada standar yang biasa dikenal orang. Ya, orang mau sekedar apa
wong ngeki terus kowe mbales ngeki iku wis biasa, itu standar. Tapi wong ora gelem ngeki kowe judak tapi kowe terus memberikan, itu wasil menurut Kanjeng Nabi. Tingkatnya lebih tinggi daripada standar yang dipahami orang. Wa min zalika iku setengah saking mengkono-mengkono dawuh Kanjeng Nabi sing selalu ingin di atas standar. Kauluhu dai dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ahsarun nasi shafaqatan rajulun akhlaqa yadayhi fi amalihi walam tusaidhul ayyamu ala umniyatihi fa kharaja minad dunya bi ghairi zadin wa qadima 'ala Allah taala bi ghairi hujjah. Dawuh Kanjeng Nabi, ahsarun nas utawi luweh tunane, tuna iku rugi. Luweh rugi ning wong apane sofakotan niagane. Niaga itu kaya dol tinuku barteran sak piturute. Utawi luweh rugi-rugine wong apane nak sofakotan niagane iku rajulun wong lanang akhlaqa yadaihi. Akhlaqa iku klambi nek bolak-balik monggo terus lecek. Iku jenenge klambi iku akhlaqa. Nek kitab bolak-balik mbok anu ya ngono kae. Tangan bolak-balik mbok engko. Iku ya nek gak kapalan ya apa? Pokoknya akhlaqa itu nembak manani rusak mbok gak di tangan kowe. Kau gak jadi manani rusak akhlaqa itu. Apa bahasane iku? Klambi nek mbok nggo terus saya itu selecek. Iku akhlaqa. Apa iku ngene? Tangan nek mbok nggo terus ora ganti-ganti tangan iku wae kowe nulis yo nganggo iku macul nganggo iku tangan iki sesuk terus apa iku bahasane apa nek klambi lecek nek tangan apa ngono kok kapalan deh kapalan ora tanganmu tangane wong durung karuan kapalan dene melicet kabeh malah ana wong tang wong itu kapalan bukan tandanya lecek tapi dia menunjukkan bahwa dia selalu dipakai, menunjukkan selalu dipakai tapi bukan leceknya itu nek kapalan itu. Jadi akhlak itu dudu kapalan. Nek mbok maknane ngrusakake iku mbok ada kesan protol tangan iku. Nek maknane ngrusak iku orang rusak tapi ya dadi ora kaya biasane gitu. Tangan itu jadi akhlaq ya dai. Mayahake ngono ora wis ngono. Akhlaq mayahake ya dai ing tangan lorone rajul fi amalihi ing dalem cita-citane harapan-harapane rajul tapi walam tusaidu lan ora mbantu hu ing rajul apa al ayyamu hari-harinya ora mbantu ala umniyatihi ing atase cita-citane harapane rajul
Fakharaja minad dunya bi ghairi zadin, mongko metu sapa rajul minad dunya saing dunya artine mati bi ghairi zadin tanpa sangu, tanpa bekal. Wa qadimah lan sowan ya rajul Allah taala ing atase Gusti Allah taala bi ghairi hujjatin tanpa argumentasi ditakoki gak iso apa. Rawahu Ibnu Najjar fi tarikhi dalam tarikh Ibnu Najjar an Amir bin Rabi'ah saking Amir bin Rabi'ah wa hiya utawi riwayat iki riwayat sing ning gone tarikh Ibnu Najjar iki mimma bayyada Dailami termasuk sing dibusek bayad itu katanya memutihkan itu enggak dicatat. Nah, sapa Dailami Imam Dailami. Mbok golek ini Dailami gak ono. Ono niku Ibnu Najjar. Dawuh Kanjeng Nabi iki. Rugi-rugine wong iku rugi-rugine wong. Rugi itu biasa untuk perniagaan. Neng pasar gak entuk bathi. Iku durung karuan rugi, tapi rugi modale 100.000 mulai montok duit 500 iku rugi banget iku. Lah rugi-rugine wong dalam perniagaane wong wis kuwesel tangane ibaratnya remah-remah mengharapkan sesuatu tapi nasibe ora diwangi karo hari-hari tidak membantu dia. Wah, gontone itu dhuwur-dhuwur tapi nasibe tidak sebaik gantane iku. Dan sampai mati rantuk apa-apa. Iki paling rugi-rugine wong. Mergo ndekne salah jalan. Harapannya banyak. Mesti ini kudu pertama kali wong duwe gondo itu ya ngerti dalane. Kowe nek arep golek apa golek duit parake ning pasar. Ning pasar kowe mbok nguli, mbok dodol akeh, mbok apa pokoke ning pasar. Kowe golek dhuwit kok mara ning masjid. Ora kasil apa-apa kowe. Muni ya rosaku ping 1 juta kurang percayane. Wis ra tau untuk dhuwit kowe. Gak ono. Wong untuk dhuwit ning masjid itu gak ono. Coba kiai untuk Salman template santri nih. Niaga tidak mungkin. Jadi rugi. Jadi harus tahu supaya tidak rugi. Wong kudu ngerti dalane. Mane ana dawuh man arada ad-dunya fa alaihi bil ilmi. Man arada al-akhirata fa alaihi bil ilmi. Man arada ad-dunya wal akhirah fa alaihi bil ilmi. Harus ada pakai ilmu nih. Ini gue pengen jadi apa dosen ya, gue sekolah dengan ngantek iso jadi dosen. Pengen jadi DPR, gue di sekolah lah minimal belajar politik. Aku gak belajar politik gak apa ya di DPR di guyu tok ambekan rakyatmu. Itu aja dikeplok itu jane kuwi diguyu. Jarene wakilku ora makili aku belas. Makili kondangan dipangan dhewe berkata. Jadi kudu ngerti nek duwe angen-angen itu ngerti dalane supaya ora rugi. Payah-payah tangan-tangan usah basah tapi rantuk apa-apa dunia rantuk apa-apa akhirat rantuk apa-apa itu yang paling rugi ya itu wong kan minimal itu dunia lah akhirat gantung utawa wong itu pancen mriki golek akhirat dunia lah gak duit lah melarat lah pokoknya akhiratnya rugi. Iki gak dua-duanya ayah ning dunya wis marat
sowan Gusti Allah ditakoki ra iso jawab. Dia kok melarat kena apa? Enggak ada gawean, gak nyambut gawe kena apa? Daerahmu gak ada pasar. Fal khusranu fil asli sing jenenge kerugian ning gone ahsarun nas itu sing paling rugine wong. Rugi ku piye? Fal khusranu mongko utahe kerugian fil asli menurut asline iku intiqasu ra'sil mal, berkurangnya kapital. Ra'sul mal itu kapital, modal. Kowe nek dagang kowe duwe dhuwit sik 1 juta, iki engko terus mbok kulakno iki. Iku jenenge kapital, modal, ra'sul mal. Nah nek kapitalisme iku bahasa Arabe ra'sul maliyah. Ra'sul maliyah itu kapitalis. Kowe nek duwe kapital terus dagang, iku iso uga engko kowe bathi. Modalmu 1 juta iso dadi 2 juta utawa karo 0,5 juta. Tapi nek kowe modalmu 1 juta, mon dhewe karek 500 iku rugi. Intiqa surah silmal. Wa qad istamalahu. Itu kan asline rugi itu ngono kowe. Untuk noane di bawah modal. Wa qad istamalahu lan teman-teman gunakake hu ing khusran sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk fima huwa a'am min dzalik. Ing dalem barang huwa kang utahe ma iku a'ammu luwih luas min dzalika saing mengkono-mengkono intiqasu ra'sil mal. Nek lumrahe asline rugi kuwi nek berkurang dari modal. Kurang sangka modal. Tapi oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rugi dalam dawuhnya ahsarun nas. Rugi itu digunakan beliau untuk yang lebih luas dari sekedar berkurang dari modal. Kal imani kaya dene iman wal ibadati lan ibadah. Wa huwa bihadza yuwajjihul anzar ila tibaril khasarah. Wa huwa utai Kanjeng Nabi bihadza kelawan iki dawuh iku yuwajjihu ngarahake ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al anzara ing perhatian-perhatian pandangan-pandangannya orang ila tibaril khasarati maring milang kerugian fima ing dalam barang huwa kang utahe ma iku a'la luwih dhuwur luwih luhur luwih mulya minal mali saking sekedar bondo wa a'la luwih dhuwur luwih tinggi luwih mulya minal jahi tinimbangane pangkat. Orang itu menghitung untung rugi itu perkara bondo perkara donya. Wong akeh ngono nek dene untuk bathi akeh. Wah iki wong iki gak rugi uripe. Dadi pedagang tambah suwe tambah sugih ora tahu rugi kok dagange. Jadi pengusaha sukses itu artinya tidak pernah rugi. Bandane mau 1 juta saiki miliatan, asetnya miliatan. Wong itu selalu begitu. Wah, ini biar mau guru madrasah ngono saiki dadi anggota DPR munggah tingkate. Kan ngitunge wong gak mesti ngono ta. Bangsa bondo, bangsa jah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingatkan yang lebih tinggi daripada itu. Kerugian itu
tidak bangsa dunia tok. Tapi diingatkan tentang kepentingan akhirat itu justru lebih penting. Jenab asarun nasafaqatan rajulun ahlaqa yadaihi fi amalihi. Tiba-tiba enggak dapat apa-apa di akhirat. Sowan Gusti Allah Ta'ala tanpa bisa menjawab pertanyaan-pertanyaan Gusti Allah, enggak punya hujah sama sekali. Jadi ditingkatkan pengertian standar umum tentang rugi sampai Kanjeng Nabi ditingkatkan. Wal makna utawi maknane dawuh Kanjeng Nabi asyarun nasi safaqatan iku anna asaddan nasi luweh nemen-nemene manusa apane khosaratan rugine iku rajulun wong lanang aba nafsahu sing mayahake ngeselno iya rajul nafsahu ing awak dhewene rajul bil kaddi kelawan kangelan wal juhdi lan tenanan wah ngetok segala tenaga dan pikiran fisa'ing dalam usaha libuluhi amalihi kanggo mencapai cita-citane harapan-harapane rajul karena dia punya cita-cita tinggi sekali wah segala macam dilakoni posol kabeh ini awan-awan gak tahu turu beng wes nyambut gawe terus untuk mendapatkan apa yang dicita-citakan walakinnal ayyam angin tapi ini hari-harinya jadi umurnya lam tusaidhu orang bantu ya ayam hu ing rajul ala khusuli matlubihi ing atase ngasilake tuntutane rajul minal mali saking bondo wal manasibilan pangkat-pangkat wal jahilan ya kedudukan wa nahwiha iku kan rugi banget. Duwe keinginan, duwe cita-cita, macam-macam pengen pangkate dhuwur, bandane akeh sak piturute sampai sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil gak karu-karuan tapi tidak dibantu oleh nasib yang baik. Hari-harinya tidak membantunya untuk itu. Mau arep dagang es, pakai kulaan es, menggawe es puter, udan terus, es gak payu. Iku ayam gak bantu sama sekali tuh. Bos tuku macam-macam, abah-abahane es puter barang itu. Meh dikelilingno ngono. Hari-hari udan terus saya sebenarnya. Ngono iku jenenge la yusaiduhul yaumi ayam. Gak dibantu. Bal akasadhu balik ngosok wangsule artine ndekne kepingine ngulon nasibe ngetan mestine kepengin munggah dene malah mudhun itu akasadhu rujuke ning gone ayam wa khazalathu lan ora bantu ya ayam hu ing wong khazalathu asale ngumbarno ora dibantu maksudnya ayam itu ya itulah nasib itu hari-harinya itu nek ini pancen apa cita-citane sugih dibantu oleh hari-harinya itu dilalah deh ulaan iki didol ya payu, tuhan iki ya payu. Buka bengkel ya wong terus demoro kabeh. Nek ora dibantu ayam, ini buka bengkel sepeda ya gak ono sing moro, sepeda motor gak moro. Diunggahno bengkel mobil tambah ra payu blas.
Iku jenenge ora dibantu mbek ayam. Anune muluk-muluk ya. Iki engko aku nek bengkelku sukses iki engko aku iso tuku mobil dhewe. Bariku aku terus kulaan mobil-mobil di showroom. Wah. Dhuwur banget cita-citane. Tapi gak dibantu akhirnya ya kok dodol ban jero iku tok. Malah kadang-kadang bal akasathu wa khazalathu. Alat iku wis malah wis pokoke dilalah pengen untung terus buntung terus. Bahwa mongko utahe rajul iku layazalu ora gingsir-gingsir ya rajul ora gingsir-gingsir itu ya tasabbatsu bitoma. Terus kecincukan bitoma itu kinayah bahwa dia itu terus mengejar-ngejar terus bitomai kelawan ketamaan alfaris sing kosong. Aku mengharapkan sesuatu yang jelas akan datang gitu ya. Engko aku nek ngene-ngene iku engko kasih ngene. Menurut hitungan iku bisa diprediksi. Aku mengharapkan ini dapat ini. Ini enggak. Harapannya itu kosong. Lalu kosong. Enggak tahu ono kasile. Bitam il farigh warajail kadzib lan harapan yang dusta, harapan bohong. Oh nek ngene kok bakal ngene. Wes ora metu kabeh. Kowe kulaan iki engko onderdil mobil mbok kulak iki engko bakale wong do nukoni kabeh. Wis engko terus mundak-mundak kok onderdil sepeda dadi onderdil mobil. Awake bayangane. Raja al-kadzib. Wa yatamanna 'ala Allah anu nglamun, nah ya tamanane kakake mengharapkan iso ana apa ana pantese bakal kasil barang meroja. Nek tamanna iku nglamun. Allah ya angen-angen Allah ing atase Gusti Allah maing barang la taqtadhi hikmatuhu kong ora natrapi ing ma apa hikmatuhu hikmah Allah Ta'ala. Gusti Allah Ta'ala itu mempunyai apa namanya bong jopo nek ngarani hukum alam, bukan itu hukum Allah. Allah itu menentukan segala sesuatu itu Gusti Allah bisa kun fayakun itu bisa. Kowe sugih dadak iso. Nek dikesakno Gusti Allah. Tapi Gusti Allah mempunyai itu hukum, mempunyai tradisi. Kalau kamu ingin sesuatu harus ada sebab-sebabnya. Kowe kepengin pinter, harus belajar. Kowe kepengin sugih, harus nyambut gawe sak pitulute. Itu hukum Allah, hukum Gusti Allah. Ketentuane hikmatullah itu gitu. Nah, ini kok mau ngelamun tok, ngelamun tok kepengin sugih. Ya rozaku bloko-bloko niku nek mbok ngantek ewonan ya tetep gak iso. Walam tasbik bihi kalimatuhu wa tamanna 'ala Allahi ma la taqtadi hikmatuhu walan tasbik bihi kalimatuhu lan ora disiki bi kan ma apa kalimatu kalimate Gusti Allah Ta'ala. Fa kharaja mongko metu ya rajul minad dunya saing dunya artine mati bil mauti kelan mati bi ghairi zadin kelawan tanpa sangu biwaslihi kelawan la yusiluhu ya yusiluhu oka analipe bi ghairi zadin yusiluhu sing nekake ya zat hu ing rajul ilal maati marang panggonan bali artine ning akhirat
Wayan faulan manfaati ya zat ing rajul yauma yakumul asyhad ana ing dinane jumeneng apa al asyhadu persaksian ya dina akhir itu. Wa yusallu lan dipisahake bainal ibad antarane manusa sing bener manusa sing ora bener dipisah-pisah. Li anna khairaz zadi ilal akhirah karena setuhune sak bagus-baguse sangu ilal akhirati marang akhirat iku ittiqaul qabaihi ngedoi elek-elek keburukan dijauhi. Sementara bahasa utawi iki rajul iku qatalat toha bi aqdariha aqdar ya gak dal tapi ana titike bahasa utawi wong iki iku qatalat toha teman-teman glepotan iya wong iki bi aqdaril qabihati kelawan kotoran-kotorane al qabihah kang elek al khabithah sing jijiki al khabithah rawahi sing jijiki gandane kaya gandane batang gandane anu barang iku khabithah rawahi gandane telek barang. Bahwa mongko utahe rajul iku muhlikun ngrusak li nafsi marang awak dhewe ne rajul bistir salihi kanthi anggone ngumbar rajul mal amali sartane harapane kan dindi tapi tidak didukung oleh perbuatan perilaku amali-amaliyah yang menyampaikan keharapannya itu. Bistir salihi ma'al amal wa hajrihi lil amal. Ngumbar harapan tapi wa hajri lan anggone ninggal ya rajul lil amali marang ngamal. Gak tau ngamal blas. Mok ngomongan nglamun tok. Ora golek ilmu tapi nglamun piye kapan aku pinter. Hatta tatabaat ala qalbi zulumatil ghaflah sehingga beruntun ala qalbi ing atase tumpuk-tumpuk ala qalbi maknane tatabaat itu beruntun itu ala qalbi ing atase atine rajul apa zulumatul ghaflati apa pepetenge talumpe itu lalai bahasa Indonesianya lalai yang di bulan baleni kemarin lalai saiki lalene itu minta maaf lalai lagi tumpuk-tumpuk weteng dedet wa qala balan nglindih alaihi ngatasé rajul apa rinul qaswati kekotorane koswa itu ati nek wis satos wis sing ditampa mok kekotoran tok keapian ora iso masuk. Walam yusifhu lan ora bantu ing rajul apa al makduru kang den perkirakan di makdur sing ditakdirno binaili muramihi kelawan mekoleh karpe rajul min dzalikal khitamil fani saking mengkono-mengkono barang-barang remah-remah dunya sing fani sing fana sing rusak.
Palam yazal mongko ora kingsir-kingsir sapa rajul iku maghmuran makhuran maghmuman apa gitu maghmuran makhuran maghmuman sing ora kingsir-kingsir mahmuran gelisah makhuron terpaksa ora tahu karepe dhewe arep merana rene ya kepeksa mahmuman prihatin pikiran sedih hilaan farraqat mekane yen to misah sapa malakul maut malaikat pati misah bainahu antarane rajul wa baina amalihi lan antarane harapane rajul Kanjeng Nabi mulane bagus banget tuh apa menggambarkan kerugian orang yang paling rugi. Nek kerugian dagang itu paling-paling modalnya tak juta, duit karek 500 atau karek 100. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberitahukan kepada kita kerugian yang luar biasa besar. Yang tidak hanya sebatas kerugian duniawiyah yang bangsa dunia, bangsa bondo, bangsa materi, bangsa kedudukan, bangsa jabatan. Ini rugi yang luar biasa, rugi orang mempunyai harapan banyak-banyak di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah, tapi tidak didukung oleh apa yang dilakukan sehari-harinya. Itu misalnya kepengen pinter orang belajar, pengen untuk ngilmu orang ngaji, pengen sugih orang nyambut gawe, tapi turute. Jadi hanya angan-angan tok sing digedhekno. Nah, kalau tidak didukung oleh nasib baiknya dia, nah sapi nasibnya apik ngono ya dilalahi kowe, buka warung itu laris ngono ae, niku. Iki gak buka warung bobor, gak ono sing mat, gak ono sing nukoni. Usaha ngene gagal, usaha ngene gagal. Padahal gantane itu keinginannya macam-macam, pengen itu mau di dunia hasanah fil akhirati hasanah, bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Dan terus salahnya di mana? Salahnya ya mergo itu mau orang ingin sesuatu bersifat duniawi ataupun ukhrawi harus pakai alaihi bil ilmi. Dia tidak pakai ilmu, pakai harapan tok terus dijajal-jajal. Kalau dia mau baik di akhirat, dia harus berbuat baik ning gone dunya iki iku wis ana aturane nek ndene ngerti ilmune, iku ngerti. Kowe nek kepengin apik ning akhirat, ning dunya kudu apik. Pengen diapiki Gusti Allah, kudu ngapiki kawula-kawulane Gusti Allah. Nek keliru, dekne ora ngerti ngono iku. Wong kepengin dikasihi Gusti Allah kok kawulane di sikuti. Ora mungkin. Nen. Lah itu membutuhkan ilmu. Kalau dia ngerti ilmune, dia tidak akan melakukan sesuatu yang membuat dia tidak bisa berhujjah di hadapan Allah Ta'ala. Kowe kok ngene mau? Kawulaku kecingkrangan, kowe berlebih-lebihan. Kowe bantu apa?
iki ana wong ngedekno madrasah. Kowe bantu apa? Bandamu semono akeh kon ndi? Nanti dia nggak bisa hujah ning ngarepe Gusti Allah taala. Tapi harapane dhuwure ra karuan. Iku kan rugi banget kok. Kakean angan-angan, kakean harapan, kurang amal, amalnya ndak ada. Ini kok mau sumpek tok kok, sampai mati. Mati angan-angannya masih. Jadi yang mutus angan-angannya itu gak diputus oleh kematian ya wis terus saya kepengin iki. Terus dindek karo malikal maut. Wa kullu jarihatin minhu muta'alliqa bid-dunya allati fatatu. Wa kullu jarihatin utahe saben-saben gaut minhu saking rajul iku muta'alliqatun bergantung bidunya kelan donya allati fatatu sing ngepoti ya lati donya ing rajul. Sampai ditinggal dia masih punya angan-angan yang belum tercapai. Soalnya angan-angannya bangsa dunia. Nah ini tilar dunia. Angan-angannya itu bangsa dunia tok, ini tilar dunia. Dunia ditinggal. Fahiyatu zazibu ila dunya. Fahiyya mongkau tailatin dunya iku tujazibuhu narik iya lati hu ing rajul ila dunya malang dunya. Tapi wa makhalibul malikil maut utawi makhalib cengkeramane malikul maut qad alaqat bi uruki qalbi teman-teman gantung apa gandoli ya makhalibu malikil maut bi uruki qalbi lawan otot-otot atine raja tajzibuhu ilal akhirati sing narik ya lati makhalibul malik ilal akhirati marang akhirat alati yuriduha kang ngarepake ya malikil maut ha ing lati. Ya, di ini iku cek mantel dunya ini angen-angene soal dunya iku jabatan iki durung kecapai, kekayaan ini belum sampai optimal rak piturute kare-kare dicuwandak karo malikal maut didono saka dunya iku. Ini isih terpancang oleh keinginan-keinginan duniawi dipisahkan ambek malikul maut. Malaikat maut memisahkan dia dari dunia. Diparakna ning akhirat. Alati la yuriduha kang ora ngarepake sapa rajul ha ing lati akhirat. Ndekne ora ngarep akhirat, wong ndekne saya kepengin dunya. Kok juga ning akhirat mek malikal maut piye mateng aku. Nah, dunia durung kecandak kabeh dijak ning akhirat. Lah akhirat malah durung sanggup blas. Wong iku mau dintekno uripe kanggo ngumpulno dunya. Perhatiannya itu terpusat kepada duniawi ya, materi duniawi semua. Jadi durung kober mikirno akhirat. Lah kok dicandak kalau malaikatul maut dan wa qadimalan mara sowan Allah taala bi ghairi hujatin kelawan tanpa hujjah ai ma'dzirah tegese alasan ya'tadziru biha sing iso memberi alasan sapa rajul biha kanthi hujjah an ma'dzirah wa bighairi burhanin wa burhanin dan tanpa bukti ya tamassaku bihi ala tafritihi sing cekelan dapa rajul bi kelawan burhan ala tafritihi
ing atase pepekane rajul bitadyihi kelawan nanggone nyiak-nyiakake rajul umrahu ing umure rajul an-nafisa sing berharga berharga umurnya berharga sekali mesti kudu dicakno kudu dipergunakan untuk hal-hal yang penting. Nah iki padha pentinge digoleki sing lebih penting. Ambek para marta yang penting dan yang agak penting dan tidak penting. Itu mesti kudu ngono. Nek ora ana skala prioritas minimal yo nek padha pentinge lakoni kabeh. Waktu tidak nyandak goleki sing paling penting sih. Kan gitu mestine. Ini gak. Engko nek ditakoki karo Gusti Allah piye? Kenapa kamu kok tidak ngumpulna sangu kanggo ning akhirat? Kowe ngerti nek iki ana kehidupan kedua setelah kehidupan itu. Ning akhirat itu dituntut ini. Kamu apa nggak cukup waktu untuk ngumpulna sangu kanggo ini? Wong iki iso mbok kerjakan bersama-sama ya iso. Wong iku golek dunia langsung golek akhirat juga iso. Kenapa kok dunia tok? Engko ning gone ngasani Gusti gak iso jawab ini. Iki kenapa? Gak mau lakoni. Iki kenapa gak mau lakoni? Ganti waktu kowe. Oh, dikei umur karo Gusti Allah, umur yang sangat berharga. Itu harus dibagi tenan, ditanjakno tenan. Bukan hanya untuk kepentingan duniawi tok, tapi juga akhirat. Apalagi notabene akhirat itu lebih dawa timbangane dunia. Malah disia-siakno umure fi talabi syai'in ing dalem golek sesuatu khabithin sing elek khasisin sing rendah wa iradilan mengune rajul an ibadati rabbih saking nyembah ngibadah ning gone pangerane nyembah pangerane rajul alati innama khuliqa li ajriha alati kang innama khuliqa angin pestine dititahno ya rajul li ajliha krana arae lati ibadah kok malah ibadah ora dilakoni ku piye padahal dene diciptakno Gusti Allah iku untuk ibadah itu malah iku gak dilakoni sing dilakoni sing ora-ora awula iku diciptakno Gusti Allah untuk ngibadah wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun wa ma khalaqtu lan ora nitahake sapa panjenengan ingsun al jinna ing jin wal insalan manusa illa liya'buduni supaya padha nyembah jin lan manusa ing ingsun ma mbek ilaiku ada tuh tahsir itu ya jadi padha karo innama ma mbek ilah itu padha karo innama membatasi jadi orang diciptakan oleh Allah Ta'ala orang dan jin dan manusia itu diciptakan oleh Allah tidak lain mambe ilah itu tidak lain hanyalah untuk ibadah itu taksir mergo nganggo mambe ilah bu istu li utamimam maka dimalah jadi itu yang paling pokok nah, ini juga paling pokok ibadah nih Gusti Allah itulah paling pokok fungsi di mana manusia diciptakan oleh Allah
Qala Al-Ghazali, dawuh sapa Imam Ghazali, Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Wa man kana hadza haluh, wa man utai wong kana kang ana ya hadza ana iku halahu kondisine man, bahwa mongko utawi man iku kal an'am kaya dene binatang-binatang. Bal huwa adall, balik huwa utawi man iku adallu luwih sasar tinimbangane an'am. Menurut Imam Ghazali, wong sing kondisine kaya ngono mau angen-angene luwih akeh tapi ora melakukan hal-hal yang mendukung angen-angene itu, malah orang ibadah niku Gusti Allah yang menjadi tugas pokoknya, bahkan satu-satunya tugas. Tinggu sing ora ora. Imam Ghazali ngarani wong sing ngene iki kaya kewan. Bahkan lebih sesat dari kewan. Kenapa kok lebih sesat dari kewan? Koja Imam Ghazali, idil bahimatu, jalaran utawi kewan rumangkang iku lam tukhlaq laha, ora diciptakan lahu kedue bahimah apa al ma'rifatu pengetahuan, wal qudratu lan kemampuan, allati biha kang biha kelawan lati tujahidu bisa berjuang ya bahimah muktada syahwati ing tatrapane syahwat-syahwat. Binatang kan tidak dilengkapi oleh kepengetahuan kayak manusia. Manusia itu karena diparingi akal pikiran dan hati nurani, maka dia mempunyai yang namanya ma'rifah, tahu ini, tahu itu, tahu ini baik, itu buruk, dan diberi kemampuan, ya. Binatang tidak, makanya binatang tidak punya pikiran iki apik ta elek, wis ora ngerti ini, wis abrak wae ini kepengin apa ya sikat, pengen apa ya sikat. Nah manusia sing duwe pikiran lan hati nurani kok ketemu apa sikat, misalkan kan padha karo binatang itu. Menuruti hanya syahwat saja, syahwat keinginan, pengen mangan, pengen ngombe, pengen pokoknya kepinginan saja. Itu kewan. Sedangkan manusia tidak begitu. Dia akan pertimbangan dipikir, ingin ini pakanan halal apa ora, pakanan ini berbahaya atau tidak. Terus yang ini dia pikiran dan dua kemampuan untuk itu. Binatang tidak. Dan dia punya itu tapi kok kayak gak dipertimbangkan, pengen mangan, pengen ngombe, pengen iki, pengen ngono ta. Iki kan ngungkuli kewan. Ya. Idzil bahimah lam tukhlaq lahal ma'rifah wal qudrah allati biha tujahidu muqtada syahwat wa hadza utawi iki rajul wong lanang manusa iku qad khuliqa lahu, teman-teman dititahno ya lahu kedue rajul segala macam tadi diparingi kabeh, ma'rifah, qudrah diwehi. Ini diparingi itu tapi wa at-talahu lan apa itu? Tidak mempergunakan itu apa? Tidak memfungsikan. At-talahu itu tidak memfungsikan. Ngelirwakake apa ini? Mengabaikan, memusprokan, makhlikolahu.
Fahuwa an-naqis aklan, sing kurang apane akalan akale, al-mudabbir yakinan, sing ngatur-ngatur secara yakin. Tapi lakune kaya manusa, kaya kewan. Kewan ndak punya pertimbangan, pikiran ndak punya, apalagi nurani. Ya. Itu berarti peparing-peparingi Gusti Allah sing melebihi binatang-binatang itu ndak difungsikan oleh dia. Ya melebihi, nek binatang banyak nggak dikasih, nggak dikasih anugerah-anugerah itu. Jadi kalau dia sakarepe dhewe apa-apa itu abrak itu ya wajar lah, memang nggak punya pikiran. Tapi nek umpang dikai pikiran kok nabrak-nabrak ya, ngungkuli setan, ngungkuli binatang. Wakila fil makna lan dingendikake fil makna ing dalam pengertian iki apa dawuh walam ara fi uyubin nasi aiban kanaksil qadirina ala tamam. Walam aloran ora ningali sapa ingsun fi uyubin nas ing dalem kumpulane cacat-cacate manusa, aku ora ningali aiban ing cacat kanaksil qadirin kaya dene cacate wong-wong sing mampu alat tamami ngatasé kesempurnaan. Ini dawuh Imam Ghazali ini Ihya ya. Nek bait iki bait Al-Mutanabbi, penyair terkenal. Ya. Abad ke berapa itu? Ke-14 Al-Mutanabbi yang terkenal. Alam arafi uyubin nasi aiban kanaksil qadirina ala tamam. Jadi manusia itu macam-macam. Ini. Tapi gak ono sing kaya naksul qadirin ala tamam. Wong mampu tapi ora melaksanakannya dengan sempurna. Kowe iso melakukan sesuatu dengan sempurna, kowe iso. Tapi kamu ndak melakukan itu. Kowe terima orang melakukan atau melakukan sing ecek-ecek, yang tidak sempurna. Itu manusia sing paling ya, orang mampu tapi tidak melakukan kemampuannya. Dan kewan ya pantas wong dene tidak diberi kemampuan. Dia tidak mempunyai kemampuan itu. Dia apa? Tidak qadirin, tidak termasuk qadirin binatang itu. Manusia itu bisa tekan bulan barang kan mergo dikai pikiran mek Gusti Allah. Mau dikai pikiran ora digunakan, itu paling menurut Al-Mutanabbi. Fafil hadisi ilzamun lil hujjah. Fafil hadisi ilzamun lil hujjah.